Ambekan sik. Iya Mas. Ambekan iki aja kok kurangi, lek perlu ditambah. Ngono lho. Nah, ditambah aja ngurangi ambekan. Ya aja dikurangi. Meh wayah lek. Lek saya kurang ambekan. Ya ora kok saya kurang lho. Mulane tak kon nambahi. Iya ta? Nggih. Sugeng ngunjuk dumateng menika ingkang sampun mbikak bir. Bika apa? Bir. Ojo bir ngono saru. Omben. Celengan. Lah iki lho Mas. Ndak Apa? pundi Bu? Teng pekan. Oh nggih. Yo, yo. Aku arek grapyak teman-teman semua. Grapyak banget, pokoke kegrapyakan lek ngono. Emang sakjane ora kudu ti sapa lho. Mergo aku ramah tak sapa. Lah wong para tamu sing nembe rawuh ora disapa lah kok eneng Lah nggih to. praoto liwat malah kok sapa ki maksudmu iki piye? Lah mergane tamune waduh sampe ora ketok. Iya. Sugeng rawuh kagem sedaya kadang tamu ingkang ketemben Nah, rawuh. kuwi Ingkang masuk. sampun badhe kondur ngaturaken sugeng kondur matur sembah nuwun rawuhipun nggih. Sami nuwun sami ndedonga. Wis pokoke kabeh sing cethuk ning kene muga-muga tansah awet sehat, Amin. panjang yuswa, Amin. murah rezeki. Amin. Nah, ngono terus sing urung oleh jodoh kagem Kang Mas muga-muga kendang oleh jodoh. Amin. Terus yang wis oleh jodoh ya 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 wis cukup kuwi ae diopeni ngono. Oke-oke judune kancane barang kok. Heeh. Judune kancane. Iya. Tekan disih, Bang. Mbok. Nane rano. Kok kaya ilang ya, ora?